Iya. Gus Autin. Gus Autin, Gus Autin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru alaina. Jaya jaya selamanya. Santriwan santriwati. Muga-muga akeh rezeki. Allahumma amin. Allahumma amin amin. Allahumma. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Ya. Asoy. Asoy. Wong golek duit ki enek-enek. Pas saya bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora saya. Sore-sore padang bulan. Ayo dah, ayo dah. Ayo kanca. Padha dolanan. Ayo dah kan, ini dah. Korek. Apa Rene rene. Rame-rame do kekoce. Ana Niken Salindri kene kene. Kae kae. Bulane yen disawang kang awe-awe. Kaya kaya. Ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk. Asale saka tela. Moto ngantuk. Iku tambane apa? Ala ala gethuk. Asale saka tela. Yen ora petuk. Atiku dadi gelo. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji Mas, aku mengko gelo. Jajal Niken, Niken. Iki nembang ira sepot iki mau Niken, Dik. Jajal. Siji-siji. Ayo ngaji. Asoy. Eh. Tonyo tenan kok. Arepe asoy, asoy. Asone aja ning Niken. Aku mek asoy tok. Nyapa? Kowe iki asoe ning kae lho, ning wayang Bratasena kae lho. Asone. Aku mek asoy tok. Engko mak kecup ngono. Siji-siji. Ayo ngaji. Loro-loro. Sinau men ra bodho. Telu-telu. Golek ilmu. 3 2 1. 3 1, 3 1. 3 1. Kowe iki tak goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Tuk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki mas aku. Papat-papat. Salat aja telat. 5 5. Perintah agama. 6 6. 6 6. Ati ayem. 4 5 6. 6 baru kuwi terus 7 8 9 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas, gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya Niken Aku lho. ora cerdas, aku sih tak pikir mek Ini spontan loh, ini Jajal, jajal. spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Slentem. Slentem. Mesemno, mesemno. Selentem sing ngendi? Slentem Slentem iki kae lho gamelan kae lho. Gamelan. Slentem. Aja slencok ing tembung ngono ya. Ya, Pas sik, gak? Pas apik. gak? Gender. Tak tekena sesender. Ya bener, senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. Ketok. Kemraket mesti matuk. Iso. Lah nek jedor, Jedor. Jedor. jedor kae lho. Aja nyeje timbang tledor. Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang, ya ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoy. Asem lho iku. Golek iso. Niken wis cerdas ora iso ngono. Ora aku. Wah, usah iso. Ora niken itu ya sumputan ora. Lho, iki lho. Ah, Ora niki- dibisiki sapa-sapa iso iki mung jenenge Oh, Mas aku. bocah iki sing petuk agiki yo. Heeh. Lho, bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale, Duk. Ya. Pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. Ya. Iya. Ngajak seneng. Ngajak seneng bareng. Berbagi kebahagiaan. Insya Allah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah. Pikantuk berkah berkah Pangeran Sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, amin, Taala. Amin, amin. Wis karek sampean nyanyi engko bar wi Om ngono. Coba, Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, engko bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jinggele. Badru Alaina. Ah. Abahmu. Gus Audin. Oke. Pacar Berlian. Luar biasa. Iki, Nduk, ngene iki. Pokoke nek ning kene wis ngapal iki berarti wis kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bu Nyai, Nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa, Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki nembang iki kebablasan angel lho, Tuk, kowe iki. Marai helmmu pink marai. Gak aku Mas aku. Coba kagem bawa nggih. Lah iya no, ya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Eh? Niken, Niken sing vokal. nyanyi. Sing nyanyi. Wis sampean. Engko Aku iki sing dadi anu. Aku tonton. Cara anune Dasamuka. Lah, kae Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Eh? Lek nek suara mak kemritik kemritik kemritik. Lu Mas aku. Caritane. Bawa nih, kan? Sepiro di. Nah. Iki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bu Nyai cah bagus. Nggih, Bu Nyai. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake Nduk Gus R. Heeh. Ya, Gus Menika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahmu. Abah. Abah, abah. Abah. Abahmu. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin amin amin. Amin amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Audin, Gus Audin, Gus Audin. Menika Gus Audin. Oh, Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstick. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu sunah, sunah, sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstick. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwuk. Enggak, tapi ini udah pakai lipstick kok. Sudah. Sakit lipstick sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok dledek entek. Asoy. Asoy. Neno nano sakmono cah bagus. Nggih. Den. Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere, Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja Lengka Raja. Ayo. Tutu. Ya tuh. Oke. Rama Raja arane. Ayo Mas, Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV. Cangkeme. Ora ganggu kowe. Sinto. Sinto. Zaman Anoman kuwi rong enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Kowe nular-nulari kok. Sinto. Ayo gentenan. Anu. Niken. Anoman. Sampean lho kudune. Ayo. Maju dong. Anoman cancut Jare aku. Tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengka Iso. Dadi amu. Kobong gedhe. Nyeluk pemadam kebakaran. Eh, Ngaryo. Jroning praja. Aku wae. Kobong gedhe jroning praja njaluk nyeluk. Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku. Nyawi bojomu. Jroning praja. Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Pinem ro lulu lulu. Ro pinem mo. Tak tonton nih, tak tonton nih. Eh? Iki nek anu Tengok-tengok kok ndelok dagelan iki. Apa lha kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. Komposer sampean, komposer. Cara lawas ya, Gus. Pinem ro lulu ro pinem mo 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 pinem ro lulu lu. Pat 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 mo. Dang, dengan plak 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 plak. Wah nek engko pas e wae, Gus. Pas e wae ne. Nggih karo hadroh nggih. E wae niku nggih. Sik, sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer, komposer. Ya tatanan tuk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem ro spesial lho iki. Ya. Tatanan lho, aja mbleset lho. Tabuhan. Mas tenguk-tenguk. Mas aku urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene iki lho. Izin ya, Gus. Lah, lah. Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Sikat. Abang, abang, abang. Abang, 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 abang. Oh, taruhannya. Abang, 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 abang. Iki nabuh. Kok malah blongap. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak plak, dung dung. Plak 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 plak. Keplak, keplak. Kuwi guse kok mau goblak Keplak. Mas, ngene lho. tanganmu abuh kowe engko. Nek plak keplak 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 lambemu penak, sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, ne no no nye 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 no ne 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 deng tak tak dik dik tak dik tak ngono lho. Tuk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek tek sini-sini. Sangkoke dudu. Yo. Yo, wis karepmu monggo. Sak Ya, Pak. Tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Lambe iki lho. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah. Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhen. Paham ora? Paham lah mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. Kolaborasi lho Ditata, iki tak ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Lah iya. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional, iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumangsamu sampean iki rumah aduh, aduh, aduh. Ya, syukur, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Wah. Anu, Ngono ora. Gus, ngapunten nggih, Gus nggih. Tenanan iki, sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top lho. Eh, plak misalkan plak. Eh, terbangin tabuh ben apik. Jengising di sini. Ya. Siap. Ah, luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ana ing sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Derek. Hadroh, hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ana ing sasana pagelaran. Nyun. Engko tenan penggalih. Abahe. Niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus, bagus. Ya, pinarak rumiyin. Tik klitik. Klitik. Niken jan pinarak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati tasik teng perjalanan, mugi-mugi berkah. Nggih, amin, amin. Pak Bu, langsung kemawon. Tadi sudah saya bikak ing ngajeng, langsung kemawon ngaji sedikit Pak Bu nggih. Maka ulama umarok bersatu dan ditambah seni supaya indah Pak Bu nggih. Amin. Mergo misi saya itu cinta agama, cinta negara. Understand? Menika hajatipun rejepan Pak Bu. Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobi moko saya ajak berpikir, Pak Bu, nggih, supados kula sedaya mendapatkan barokah, karomah, syafaat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Isra kuwi perjalanan, Pak Bu. Mi'raj itu munggah wonten ing Sidratul Muntaha. Dhuwure langit sapitu, Kanjeng Nabi kali Allah dipanggil dening Allah, mendapat wahyu, Pak Bu. Napa, Pak Bu? Wahyu. Wahyu. Penting banget, Pak Bu. Mergo kalau kita bisa yakin, kita sebetulnya bisa seperti nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq, Pak Bu. Sesepuhipun sahabatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pertama kali Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing percaya dulu kuwi inggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq, Pak Bu, nggih. Lainnya menusul-menusul. Mugi-mugi awak-awak supados menyusul percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dadi nabi umur 25, Pak Bu. Dan Kanjeng Nabi umur 53 dipanggil Allah nampi wahyu salat limang waktu. Itu wahyu lho, Pak Bu. Pak Bu. Mulane saking pentinge wahyune Allah ki wonten peringatan. Darane kata peringatan ini penting apa penting? Penting. Kados peringatan 17 Agustus. Nggih napa nggih? Niki peringatanipun Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Supados apa, Pak Bu? Salate awake dhewe ben iso salate kaya salate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga wong sawangsul para kiai, para santri salat kuwi omonge angel, Pak Bu. Napa? Omonge angel jane ora. Napa? Omonge angel jane ora, Pak Bu. Napa kok mboten, Pak Bu? Samedaya percayanipun Allah Subhanahu wa taala percaya napa mboten? Pak Bu. Sosok biasane ngomong-ngomong kanca-kanca niku goleki Gusti Allah kuwi manggen wonten ing dodone dhewe-dhewe. Le goleki, Pak Bu. Niku salah kaprah, Pak Bu. Bener itu sepundi, Pak Bu? Bener golek Gusti Allah, Allah iki tetep wonten ing langit sapitu mriku, Pak Bu, sing wonten ing Sidratul Muntaha, Pak Bu. Sosok orang mengatakan Gusti Allah ki manggon ning awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Niku salah, Pak Bu. Saya lawe contoh, Pak Bu. Contoh, sampean kabeh iki gadah HP napa mboten? Ada gadah mobil, ada gadah yatra, uang, bojo, anak. Nggih napa nggih? Kira-kira panjenengan iki duweni truk, bis, mobil, HP niku HP manggene ning jerone dada apa ning jero dada HP? Lah, Kang Titi kan guyu. Cara sampean iki ngeten mawon, sampean kuwi duwe mobil, wis contoh mobil, tak anggap semuanya itu punya mobil semua ben sugih, Pak Bu, nggih. Sampean kabeh duwe mobil, mobil iki manggone dadamu apa tetep ning garansi? Mobil tetep wonten garansi napa wonten kene? Jelas? Ning awakmu sareng duwe mobil, gadah mobil, ning kene mu kuwi enek. Wonten. Ning lawakmu ki ndak duwe mobil, ning kene mu ki ora enek. Mobil iki tetep nang kono krana kepunyaan kamu-kamu, ning kene enek. Ini kene ngakon duwe mobil, ndak bisa diingkari. Bagaimana? Bagaimana? Tur Allah Subhanahu wa taala ki enek tenan, Pak Bu, manggen ning kono sitru dhuwur mriko. Ning krana awakmu duwe Allah, Ning kene muki enek. Ora cuk Allah manggon ning kene iki mboten. Ora cuk mobil trukmu manggon ning kene iki mboten. Bagaimana? Allah tetep teng Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha. Contohnya Kanjeng Nabi Isra dipanggil ke sana. Nggih napa nggih? Orang banyak mengatakan ini Allah, kabeh ke Allah. Allah niku akbare Allah, bukan perwujudanipun Allah, Pak Bu. Perwujudan Allah tetep ning kono, ndak ning dodone awake dhewe-dhewe. Mobilmu perwujudannya tetep ning garasi-garasi kono, ndak ning jero dodomu. Ning dodomu ki enek mergo awakmu duwe mobil. Understand? Bagaimana? Oke. Bagaimana? Yes. Krono kajate iki mperingati Isra Mi'raj sing terangne masalah niki, Pak Bu, nggih. Nggih. Bagaimana? Oke. Dadosipun kalau wis sedaya kuwi saged mangertos seperti ini, Pak Bu, salat iki gampang. Lek panjenengan awakmu duwe Gusti Allah ning dadamu ki duwe Gusti Allah gampang salat kuwi ora angel. Ning krana awakmu angel salat ki napa? Awak kabeh iki ngaku-ngaku Gusti Allah manggoni dadamu. Mbok iya, mobilmu lubuk njero dadamu kira piye kira-kira? Kira-kira piye kira-kira? Anu bedosol, Pak. Kok mbedosol ndak sedeng. Nek kene cukup duwe kuwi mobilku gadah ngakon kuwi duwe mobilku. Allah seperti itu, tetap Allah di sana tempatnya. Krana aku punya Allah di sini ki ada Allahmu Gusti Allahmu, Pak Bu. Bagaimana? Mergo diterangne daki-daki terus sampai esuk mboten nutut. Kula serampangi sing penting jelas lawan paham, Pak Bu, nggih. Nggih. Engko lek tak daki-daki Kang Klitik ndak iso nyanyi, apalagi Niken Salindri ndak nyanyi, rugi. Rene tak undang tak kon nyanyi, tak menghibur semuanya boleh barokah, be seneng kabeh. Nggih ta? Nggih. Lanjut, Lanjut. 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 Allah tetep wonten mriku ta wonten dadamu? Ning mriko. Allah tetep ning kono apa di dadamu? Ning mriko. Mobilmu tetep ning garasi apa njero dadamu? Garasi. Kang Klitik kluthuk aja pinter aja nih. Hebat aja. Niku nggih duweni garasi tok. Isen-isene mboten enten. Pak Bu, bagaimana? Nggih. Kalau kamu mengerti seperti ini, Pak Bu, insya Allah sholatmu bisa terkuasi wallah iso kono tenan, kenceng rono tenan, Pak Bu. Mergo ndodomu ki merasa Allah ki ada, mergo kamu duwe Allah. Contoh, Pak Bu, sampean kabeh ki upama duwe duit rada kandel ngono. Duit kandel ki manggon jero dada apa.